Ayo gini dek, lah tinggi maju lah, nggih. Pun saing ya, tinggal tinggi pun nggak apa-apa, nggih. Nah, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul azim. Para kiai, para ibu nyai, para tokoh masyarakat, wabil khusus sedaya takmir masjid Baitul Huda. Niki estune dalu niki kula dikawal kalih yang terkasih bojo kula. Duka kersa ngriki napa mboten niki. Lo biasanya manggilnya sayang lo nih. Menawi purun ngriki monggo gabung ngriki. No? Oh kita cepet nggih pun. Para rawuh ingkang kula hormati, adik-adik, muga-muga kabeh niki dadi pejuang-pejuang Islam. Angsal ilmu ingkang manfaat insyaallah. Kados biasane sadèrènge ngaos dipun mulai kita tahlil singkat kangge sedaya leluhur kula panjenengan, utaminipun ingkang dipun serat wonten ing menika kertas. Menawi dipun khususaken ngenten niki benjing ting alam barzah nggih. Nek pun dikhususaken niki mboten nderek rebutan. Tapi nek diumumaken ila hadratil jami ahlil kubur misalnya, wah niku sedaya ahli kubur niku rebutan mangke. Lah lek dikhususaken ngonten niki masing-masing utuh cara wong dikirim ngonten utuh angsal kiriman setunggal-setunggal, dadi ndak melu rebutan. Milane niki nyuwun ikhlas sing penggalih niki dalem waos setunggal-setunggal. Nah panjenengan nggih saged panjenengan batos kangge tiyang sepah, kangge bapak, kangge ibu, mbah-mbah, guru-guru panjenengan batos piyambak mangke. Mangke tahlile sareng-sareng. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam azwajihi auladihi wa dhurriyyatihi wa li ashabihi al hadrat masyayikhina ya Allah wa walidina wa mu'allif qudumina wa al hadrat jamil awliya salihin masyariqil ardi wa magharibiha barriha bahriha ya Allah wa khususan ila hadrati jami'i sunan-sunan wali songo ajma'in wa al hadrati jami'i sesepuh dusun Grobyok utaminipun ingkang makafaken tanah kangge masjid niki lan sedaya piantun ingkang bantu berdirinya masjid niki awit saking awal dipun bina dipun bangun ngantos ingkang akhir minjang kang ngerameaken masjid niki muga-muga sedaya amal saenipun dipun tampi kalian Allah. Mugi-mugi napa ingkang dipun lampahi sami ugi arupi donga, arupi bondo lan sanes-sanase mugi-mugi dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah ya Rabbi, summa ila hadrati
Jamil awliya salihin fi hadhihi dairah wa dairati Gropiok wa Jember wa Indonesia biladul muslimin wa dakhil mu'minin al ahya'i minhum wa nawad al ma'rufin wa mujulin wa ila hadrati ya Allah Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jilani wa Sidi Syekh Hamid Muhammad Al-Ghazali wa Sidi Syekh Al-Habib Muhammadillah Ibn Al-Haddad ثم لحضرة القطب الرباني شيخ محمد خليل البنغلاني ولا حضرة كي هاشم أشعري ولا حضرة يا الله بحكي جسدي وزوجته وأصوله وفوره ومن انتسب إليه ثم لحضرة كسلي ولا حضرة Haji Saifur Rahman sumal hadrati Kiai Haji Jufri sumal hadrati Heru Kusworo Mbah Sipo sekalian wala hadrati Haji Hayy sekalian Bapak Tukijo sekalian Ahmad Faizin Bapak Yakub sekalian Bapak Sugeng sekalian sumal hadrati Bapak Asfahari sekalian Wiji Asih Haji Sulaiman sekalian radhiyallahu anhum Tumal hadrati Bapak Selan sekalian, Bapak Parti sekalian, Haji Rahmat Hidayah, Mbah Yusuf sekalian, Bapak Jaiman Muhammad Juharto, Bapak Leki Jamroji, Bapak Arem, Bapak Bejan, Bapak Sujatma, Ibu Sulastri, Ibu Sumiatun, Bapak Sumardi sekalian, Sumal hadrati Deni Saprima, Sumal hadrati Yanti, Sumarsi, Sumartin, Bapak Maskur, Waksul, Haji Sairi sekalian, radhiyallahu anhum. Tumal hadrati Bapak Ngali Hasan Toyib, Bapak Jemati sekalian, Sri Bapak Saringati Ahad Kliwon, Anissa Lasmi Selamat Rusmini Soleha, Bapak Senum Leni Judidia. Tumal hadrati Bapak Ramidi Samijo Toro Lulur. Wa ila hadrati Bapak Sugeng sekalian, Mbah Katbi, Ibu Suyati, Ibu Mangun, Miftahul Jannati, Bapak Joko sekalian, Bapak Jatim, Bapak Katin radhiyallahu anhum, tumalah hadir Bapak Usrek Subanji, Ibu Suparmi, Ibu Sumiati, Haji Nur Alif, Hajah Sarmi, Suparman, Haji Suminem, Bapak Dugel Sipon, Ibu Ponien, Bapak Idris sekalian, Bapak Sarko sekalian, Bapak Nur Wendo, Bapak Jais sekalian, Bapak Jamil, Haji Rifai, Ibu Tunija, Bapak Sarengan, Mbah Karso Nawasid, Bapak Misdan radhiyallahu anhum, Ibu Bolo Abdul Qadir, Ibu Wakinah, wala hadrati Ibu Sarinem, Bapak Suwandi Muhammad Nur Soleh radhiyallahu anhum, wala hadrati Kasbullah sekalian, Bapak Kasron sekalian, Bapak Santos sekalian, Pak Baino sekalian, Bapak Jemiran sekalian, Bapak Jemari, Nyai Tuki sekalian, Mbah Usriati, Mbah Poniem, Bapak Adam sekalian, Miss Dina, Bapak Tukina sekalian, Sumalah hadrati Panut sekalian, Bapak Waki, Bapak Boiman sekalian, Muhammad Tegar Mardika, Bapak Sikat sekalian, Ibu Sami Kadi, Ibu Jumiah, Ibu Kateni, Bapak Parti sekalian, Bapak Poniman, Bapak Samingin sekalian, Bapak Tukimen sekalian, lan sedaya tiyang sepah kekali kula panjenengan ingkang sampun ngrumini kita, mbah-mbah, guru-guru, putra, wayah, mantu sedaya ingkang sampun ngrumi kita, mugi-mugi tansah dipun rahmati kalian Allah, tansah dipun welasi lan sedaya dosa klepatanipun dipun ngapunten kalian Allah Subhanahu wa taala. Keluarga kula panjenengan ingkang sakmenika nglersi gerah sami ugi gerah zahir utawi gerah batinipun, khususipun Ibu Siti Muawanah, mugi-mugi ingkang pinaringan tombo saking Allah Subhanahu wa taala. Putra wayah kula panjenengan ingkang thalabul ilmi sami ugi wonten ing lembaga-lembaga umum, pondok pesantren lan sanes-sanesipun, mugi-mugi manahipun dipun bikak kalian Allah Subhanahu wa taala. Khususipun ingkang tengah ngafalaken Al-Qur'an, mugi-mugi dipun gambilaken napa ingkang dipun hafalaken lan mugi-mugi dipun paringi ilmu ingkang barokah, manfaat, masalah fid dunya wal akhirah. Kula panjenengan ingkang pados pangupa jiwa, mugi-mugi dipun gambilaken kalian Allah, dipun bikak lawanganipun rezeki, mugi-mugi dipun karuniai rezeki ingkang halal, ingkang barokah, ingkang kathah, lan mugi-mugi kula panjenengan sedaya ingkang saat menika ya Allah kathah masalah, mugi-mugi masalahipun enggal dipun udari kalian Allah. Ingkang saat menika nglersi hamil,
Mugi-mugi kandutanipun dipun reksa kalian Allah, dipun paringi sehat ibu saha jabang bayinipun, lan dipun paringi gampil anggenipun wiladah sarana pinaringan putra putri ingkang sholih sholihah ingkang tasih dereng kagungan putra. Mugi-mugi engkal dipun paringi putra kalian Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tasih dereng mangke jodoh, mugi-mugi enggal pinaringan jodoh ingkang sae mengkaipun Allah Subhanahu wa taala. Delok amine puanter niki rupane akeh sing jomblo niki nggih. Insyaallah. Ugi dumateng kita sedaya jamaah pengajian PMA, mugi-mugi dipun paringi kesehatan, keistiqomahan, sehingga pengajian PMA niki estu angsal ridhaning Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. ثم الحضرتي يا الله سيد الجد محمد صديق وسيد الوالد أبي أحمد صديق يا الله، وعلى حضرتي مؤلفي كتبي مشايخنا خاصة حضرتي سيد محمد بن علي المالكي الحسن رضي الله عنه لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. استغفروا ربكم إنه كان غفارا. استغفر الله العظيم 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 واتوب اليه. صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله
ilaha illallah, la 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 ilaha illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ma'budu illallah, la maqsuda illallah, la matluba illallah, la mawjuda illallah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, rabbil alamin. Niki kersane tepang bojo kula niki soalnya seragam. Niki mboten 3 lho, bojo kula namung setunggal. Nah, niki berdirinya, ini cuma berdiri, Bu. Niki. Nah, niki bojo kula namung setunggal dan satu-satunya. Lah sing kali niku ponakan kula niku. Kali-kali ponakan nyarengi bojo kula wonten. Nggih, mugi-mugi angsal barokahipun majelis menika. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi al-israr fid darin amin ya rabbal alamin ya mujibas sailin. Ya Allah ya Karim. Kula jane mesakne bojo kula mulai mau enjing. Niki wae kok nggih kepengin nderek kula ngoten masyaallah. Mugi-mugi dipun paringi sehat lahir batin. Al-khulasatu utawi iki iku khulasah. Khulasah niku saged makna kesimpulan utawi khulasah niku intisari. Kesimpulan saking ingkang sampun dibahas teng ngajeng ngene niku niki isine. Wal hasil utawi hasili perkara iku annahu sa'tan Muhammad bin Abdul Wahhab iku la yukaffiru orang ngafirake sapa Muhammad bin Abdul Wahhab al mustaghitha ing wong kang njaluk tulung utawa amrih pitulungan illa idza i'taqada angin arekalane nekatake utawa ngeyakinake sapa mustaghits al khalqa ing penggawe ndadekake wal ijadalan ing penggawe mujudake li ghairillahi kadune liyane Allah taala. Jadi kesimpulanipun Muhammad bin Abdul Wahhab tokoh sing dados rujukane kaum Wahabi. Niku asline boten ngafiraken tiang sing istighosahan. Lah tiang sing istighosahan niku disebut mustaghits. Selama tiang niku boten ngeyakini bahwa mustaghits ini napa namine meyakini ana wong sing iso nggawe penggawean utawa mewujudkan sesuatu selain pangeran. Nek tiang niki berkeyakinan ana yang bisa mewujudkan sesuatu atau menciptakan satu perbuatan selain Allah, maka Muhammad bin Abdul Wahhab ngarani kafir. Lah cuma ngandap-ngandap Pak pengikut-pengikutnya niki lah niki sing istilah niku wat megawat didik wah iki gak oleh, iki syirik, iki kufur, iki anu. Padahal pentolane niki mboten ngonten niku. Nggih kaya jarum jam niku jam sing gedhe niku ndure niku obahe sekedhik ya ana beda ning obah sekedhik tapi sing ngandhap wer ngoten nggih kaya ngoten niku Pak pun wa tafriqatu utawi misah utawa bedakno bainal ahyain dalam antarane pira-pira kang urip wal amwati lan pira-pira kang mati iku la makna ora ana makna iku maujud laha kaduwene tafriqah
Dadi nek wis wong istighosah njaluk tulung melalui lantaran. Nah, lantaran iki sing disebut wasilah. Niki mboten beda antarane wong mati karo wong urip. Wasilah tingene para aulia sholihin, wasilah ting Kanjeng Nabi sing sampun sedo. Utawi wasilah ting sinten tiyang sing tasih urip. Njaluk tulung dokter loro kepingin njaluk disuntik niku namine nggih wasilah. Lho ngoten niku mboten napa-napa, ndak ana beda. Keranten napa? Sing disuwun adalah Allah Subhanahu wa taala. Justru lek mbedakno niki niku sing malah rawan. Misale, oh wasilah lah ngene wong mati ndak oleh. Tapi nek wasilah ngene wong urip ndak apa-apa. Lho niki berarti seakan-akan tiang niku njaluk nang ngene wong sing urip, padahal hakikate istighosah utawa njaluk tulung niku asline langsung ning Gusti Allah. Dadi ndak ana bedane antara sing urip kali sing pejah, ngoten. Fa innahu moko sak temne kelakuan iku in i'taqada, ini i'taqada lamun ngeyakinake utawa nekatake sapa al mustaghis al ijada ing mujudake li ghairillahi kadune liyane Allah. Le ana wong sing meyakini bahwa selain Allah bisa mewujudkan sesuatu. Oh iki anak iki sing wujudno bapak ibu. Kok wonten tiyang sing berkeyakinan ngoten niku, maka kafaro moko kufur sapa sinten man mustaghis niku. Kafaro moko kufur sapa mustaghis. Ala khilafin ing atase persulayan utawa perbedaan. Nah niki beda pendapat lil mu'tazilati maring kaum mu'tazilah. Beda fi khalqil af'ali ing dalem nyiptakake utawa nitahake pira-pira penggawean. Nek mungkin mu'tazilah penggawean awake dhewe ngenten iki. Tangan kula ngenten iki jenengan hadir ting mriki. Jenengan nyabut damel niku mungkin mu'tazilah iku prodake wong niku dhewe. Dadi ngenten iki nggih, mungkin Mu'tazilah ya aku sing ngobahno nggih tiyang niku piyambak yang menciptakan perbuatan. Tapi nek mungguhe sinten namine mungguhe Muhammad bin Abdul Wahhab niku sanes tiyang niku. Dadi hakikate niku napa namine? Nek ahli sunnah wal jamaah kullum min indillah, kabeh iku saka Gusti Allah. Cuma sing api ma asobaka min hasanatin faminallah wa ma asobaka min sayyatin famin nafsik. Sing api iku saka Gusti Allah, sing elek niku saka awake dhewe. Mulane awake dhewe niki kudu ngoreksi keelekane kejelekan diri kita sendiri. Mergo sing elek iku saka metu saka awake dhewe. Sing apik niku saking Gusti Allah. Lho niku pun wewenange Gusti Allah sing apik-apik niku. Mulane ojo ngoreksi eleke wong liya. Koreksinen eleke dhewe. Nek kepengin dadi tiyang sae, Pak, kuncine niku. Gelem ngoreksi kekurangane awake dhewe. Ojo malah ndelok apike. Wong apik ku saka Gusti Allah kok. Sane saking awake dhewe, sing apik niku saking Gusti Allah. Lho sing elek niki monggo dikoreksi. Nah, carane ngoreksi supaya awake dhewe niki semerap kekurangane awake dhewe niku wonten sekawan, Pak. Setunggal belajar ngaji utawa meguru tinggene tiyang sing mukasyafah, sing waskita. Kiai sing bener-bener kiai lahir batin waskita. Saged semerap watake anak, watake murite. Kowe aja ngene, kowe ngene, kados Sunan Ampel tinggene Sunan Kalijaga. Wis kowe menengo kene aja ngalih-ngalih. Nah, kula malih kemutan rumin. Kula niku nggih didhawuhi ngonten kali guru kula rumin. Kiai Hamim Jazuli Allah yarham. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shallatu kula rumin diperintah kali beliau, wis kowe posoan nang ngunut. Aja mulih sadurunge ana susulan.
Pikir kula nggih posoan tok sampai riyaya wis disusul, Pak. Nggih kula manut. Ternyata sampai 3 tahun baru disusul. Lah duka rahasiane napa? Nah niki manut mawon pun. Ngoten niku. Nah niki supaya ngerti ting kekurangan awake dhewe siji duwe guru sing pas kita. Nomor kalih nggak ada konco sing betul-betul konco sejati. Nek apik dibantu tapi nek keliru nek elek dielingno. Nah, gelem ngelingno. Niki carane. Sehingga dua teman orang yang bersahabat karib itu kamathalil yadain, seperti dua tangan. Taghsilu ihdahumal ukhra. Yang satu membasuh yang lain. Tangan kiri kotor, tangan kanan niki mboten meneng, Pak. Ngresiki tangane. Lah teman itu seperti itu. Sing kanan kotor, sing kiri nggih bantu ngresiki. Niku sing cara nomor kali. Nomor 3, dengan mendengarkan omongan orang yang mboten seneng kali awake dhewe. Sing pegel karo awake dhewe. Sebab fa'ainus sukhti tubdil masawiyah. Pandangan orang yang mboten seneng niku sing ketok niku kekurangane wong sing mboten disenengi niku wau. Iko lho yung wonge wapi jari sapa anu lho wong lek pun mboten seneng ngoten niku Pak. Lho niku panjenengan rungokno dadi panjenengan lek dikritik wong liya kudune matur nuwun. Mergo napa nduduhno tinggene kekurangane awake dhewe. Jenengan dirasani wong ojo malah nesu. Kudune matur nuwun. Alhamdulillah ono sing eling. Oh berarti aku iki ngene. Oh aku iki kurang ngene. Oh aku iki ngene. Nah, dadi ben gak rumangsa dadi wong sing apik mboten gumedhe nggih. Ana wong niku sombong merga napa ndelok awak dhewene apik, rumangsa apik. Akhire medale sombong. Tapi coba nek rumangsa elek. Mboten kira tiyang niku sombong nek terus rumangsa elek, Pak. Napa wonten sakniki copet kecekel terus rumangsa sombong. Woi, aku ki dijuwoto si tiyang, Pak. Jenenge copet kecekel ngipun meneng dingkluk pun ngoten. Walaupun saawak tatuan, awake gede kecekel ngipun dingkluk. Nek perlu karo nangis bareng. Tapi nek wong niku rumangsa apik, nah diloki sithik mawon tersinggung. Wonten mboten sing ngenten iki? Mosok teng ngriki kathah. Noh, mboten nonton lek teng grobyok niki. Kula yakin mboten nonton ngene maksude. Saking kebeke. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing keempat carane untuk mengetahui kekurangan diri kita niku ndelok perilaku tiang sanes. Nopo sing tiang sanes lampahi kok panjenengan mboten seneng? Lah niku pun dilangapai. Delok wong iku sombong rek. Wah iku mosok panganan lho dilangkai. Lho panjenengan mboten cocok kon niku. Panjenengan piyambak nggih pun ngelakoni hal niku. Ana panganan dilangkai niku mboten nilok, Pak. Panganan dilangkai niku mboten nilok. Wonten tiang sepuh misale lewat kok mboten kula nuwun mboten napa mboten rada ndungkluk tani pripun mlaku sak penae dhewe wah wong iki gak duwe sopan. Lah apa yang dilakukan oleh masyarakat yang kita tidak suka itu jangan dilakukan. Lah niki pelajaran nih. Jadi 4 cara niku untuk mengetahui kekurangan diri sendiri. Pun Allah ya Karim dia mau fa'in wa ini atakoda lan lamun ngeyakinake utawa nekatake sapa al mustaghis at-tasabbuba ing gawe sebab wal iktisaba lan ing iktisab utawa usaha lam yakfur mongko ora kufur sapa mustaghis. Dadi nek tiyang sing istighosah nganggep bahwa piantun-piantun sing ditawasuli itu sebagai musabbib, sebagai apa namanya musabbab, nggih musabbab. Musabbibul asbab
niku adalah Allah Subhanahu wa taala. Aku cuma lantaran. Aku nang dokter iki cuma wasilah lantaran. Ini disebut tasabbub utawa sebab niku. Sing garakno waras sinten? Gusti Allah. Aku ngelak iki ngombe iki sebagai sebab. Ngombe banyu niku damel dados sebab. Sing marakno seger niku banyu napa Gusti Allah? Sing marakno seger sinten gitu-gitu. Banyu napa Gusti Allah? Nggih Gusti Allah. Nah niki arek-arek cilik pun masyaallah muga-muga dadi wong-wong salih. Nggih Gusti Allah. Sebab napa kathah tiyang sing ngombe sampai entek sak botol gak seger-seger. Mangan wareg sing garakno wareg niki panganan napa Gusti Allah? Gusti Allah. Sebab wonten tiyang sing mangan ndak wareg. Contone, nggak niki sing nyelonjoro sikir niki Pak. Mboten oh. Kok ana wong sing nyelonjoro sikir langsung disilakno lah itu. Masya Allah ya Karim. Pun. Nah, lek wonten yang namung sekedar itu usaha saja, ikhtiar usaha, mboten ngeyakini dialah yang menciptakan, niki mboten dihukumi kafir. Pun. Wa anta utawi sira iku ta'lamu ngerti saha sira ngerti yen anna ghayatama ing sak temene katoke perkara ya takidu kang nekatake ing ma ay ya takiduhu wonten niki dibuang maf'ule ya takidu kang nekatake ing ma sapa annas menungso fil amwati dalam pira-pira wong kang mati iku huwa utawi ma ya takidun nas iku annahum sak temene amwat iku mutasabbibuna pira-pira wong kang dadi sebab. Dadi tiang-tiang sing pun pecah lantaran wasilah Sunan Ampel, wasilah Syekh Abdul Qadir Jilani itu hanya sekedar sebagai sebab saja. Wa muktasibuna lam pira-pira kang usaha. Nah, piantun sing wonten teng alam kubur niku nggih saged usaha iktisab. Sebab tiang pecah niku hakikate pindah alam Pak. Saking alam dunya ting alam barzah. Sakjane iki semerap Pak. Ting nopo sing kula panjenengan lapan iki nggih semerap. Umpama terus Mbah kula jenengan tungaaken nggih sapura ndongakno. Buktine nek piantun sing sumare niku ketoke lahiriae niku cepot saking jasad tapi hakikate rohnya niku urip wonten ing alam barzah. Buktinya napa? Nek kula mlebet kula panjenengan mlebet ing kuburan niki disunahaken ngucapaken salam. Lah salam niku hukume nek ana wong ngucapno salam hukume jawab niku napa? Wajib Pak. Jadi kula panjenengan ing kuburan assalamualaikum ya ahlal kubur niki jawab Pak. Cuma kuping kula panjenengan mboten krungu, mboten mireng. Sumangga mireng, Pak. Kula yakin gak sida ziarah kubur. Arep teng Wali Songo ngliwati kuburan-kuburan, assalamualaikum ya kubur kok njawab kabeh. Waalaikumsalam. Sopo sira? Kapan nyusul yu? Wadah. Gak sida ziarah niku. Pun jadi ini hanya sebagai sebab dan hanya usaha. Sami kali tiang sing urip. Pak, aku loro ki Pak, tolong pijetno. Pijeti. Lho apa wong sing mijeti iku terus dadekno waras? Mboten. Mulane nek wonten dukun pijet terus akeh sing cocok, ojo gedhe rumangsa. Dudu sampean sing marasno. Niku kadang metu sombonge. Lali ngapunten niki rumah sakit niku pun angkat tangan sedaya pasien ini dibetong riki dilalah kula cekel wis kula tangani nggih waras. Lho sing marasno ki sapa? Nopo piyambake? Lah niki kadang lali ngoten. Milane niki nek nah supaya kula panjenengan terus introspeksi diri nggih ben gak rumangsa iso la annahum ora sak temne amwat iku khaliquna pira-pira kang bodho ndadekake
mujidun wong kang nyiptake utawa wong kang ndadekake, mujiduna kang mujudake, kal ilahi kaya pangeran. Lho sing mewujudkan dan menciptakan itu hanyalah Allah SWT. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Niki rada muni rada nyaut niki. Bab wonten sing meneng dipet pun kene maca ayat enak-enak panggah meneng. Masyaallah. Gusti Allah itu menciptakan kalian dan menciptakan apa yang kalian lakukan. Jadi hakikate niku sing dilakoni awake dhewe niku sedaya niku saking Gusti Allah. Apik utawa elek niku sedaya saking Gusti Allah. Tapi ahlu sunnah wal jamaah niki bedakno. Sikap mental mawon, sing apik dibalekno nang Gusti Allah, sing elek dibalekno ning awake dhewe. Nek sing Wahabi niku wau apik elek nang ngene pangeran. Lalu sing Mu'tazilah, oh ndak ampi elek nang awake dhewe. Ngoten. Lah niki bedane. Milane sing paling aman niku nderek ahlu sunnah wal jamaah. Ampun sampai katut kali pemahaman-pemahaman lintune ahlu sunnah wal jamaah. Pun. Idla yuqalu krana ora kena den temu akal. Apa ayata kita yen to nekataku utawa ngeyakinake fihim dalam amwat sopo annasu menungso ngeyakinake aksara ing perkara kang luwih akeh minal ahya'i saking pira-pira kang padha mati. Ndak bisa ditemu akal Pak, wong urip wong mati kok luwih akeh perannya dibanding wong sing urip. Niki mboten saged ditemu akal. Nek nang wong urip iku dianggap tasabuk, dianggap iktisab, tapi nek wong mati dianggap napa namanya al khalqu wal ijad. Niki mboten ditemu akal. Lho wong mati kok iso malih iso nyiptakno, sementara wong sing urip iki namung sebagai sebab, ndak iso nyiptakno. Wong mati malah nyiptakno. Lho ini kan mboten saged ditemu akal Pak, ndak bisa diterima ngoten niku. Nah, karena itu wahum utawi nas iku la ya'taqiduna ora padha nekatake sapa nas fil ahya'i ing dalam pira-pira wong kang urip illal kasba angin nekatake ing usaha wa tasabbubalan gawe sebab. Dadi awake dhewe niki urip kepingin oleh rezeki nyambut gawe. Lho niku namung usaha. Tasabbub ana sing dodol gorengan, ana sing dodol sego, buka peracangan, itu hanya sebab, bukan yang menentukan, bukan yang menciptakan. Sebab napa sing gawe rezeki, sing paring rezeki niku Gusti Allah. Awake dhewe namung dodolan. Lho kok umpama awake dhewe saged mewujudkan mboten namung usaha tapi bisa menciptakan rezeki, gak ono wong melarat Pak. Kok kadang tiang niku dodolan meneng tengok-tengok kok gak ono sing tuku ya. Lho karena ini tasabuh hanya sebab mawon. Sing nekakno pembeli niku sinten? Gusti Allah. Lah carane sare wong macem-macem. Ono sing gawe kembang, ono sing gawe ngenten. Sing paling tepak niku nggih matur ting Gusti Allah. Ya Allah Gusti, panjenengan pirsa kula niki butuh yatra. Nah, panjenengan duke akan ngeriki Gusti calon pembeli ngoten niku. Ndak terus iki mergo dipiuri uya, diwai kembang, mau malih laris iki lho, mergo diwai kembang, diwai sanes niku. Tetep sing nggarakno laris, nekakno pembeli dan sebagainya niku Gusti Allah. Ilane monggo kita terampilkan untuk terus mendominasikan peranan Allah. Pun faida kana mongko kalane ana iku hunaka ing dalem kono i'tiqad apa ghalatun luput utawa keliru, andai kata ada keyakinan yang keliru, fal yakun mongko becik ana apa ghalat iku fi i'tiqadit tasabbubi ing dalem ngeyakinake utawa nekatake gawe sebab wal iktisabilan gawe usaha.
li anna hadza krana satemne ikilah i'tiqad tasabbub huwa ghayatu ma yaiku katoke perkara ya antaqiduhu kang nekatake ing ma sapa al mukminu wong mukmin fil makhluqi dalam makhluk. Nah, puncak dari keyakinan seorang mukmin terhadap makhluk bahwa makhluk iki namung bantu, namung usaha, namung sebab, bukan penentu. Wonten niku sing diyakini, bukan penentu. Niku keyakinan sing paling mentok, Mak. Nah, wa illa lan lamun ora ghayatu ma ya'taqiduhul mukmin ila akhirih niku kok ono wong mukmin sing berkeyakinan si ain dulu mampu menciptakan. Nah, menciptakan ini, menciptakan itu. Iso saka godhong lho iso dadi dhuwit wong iki. Misale kok meyakini bahwa orang itu mampu menciptakan dari daun menjadi uang. Nang ngenten moro brek dadi dhuwit. Ini pencipta uang. Nek wonten tiyang meyakini ngonten niki lam yakun mongko ora ana sapa mukmin iku mukminan aran wong mukmin. Dia bukan orang mukmin sing ngonten niku. Wal ghalatu utai luput fi dzalika dalam mengkono-mengkono i'tiqad tasabbub iku laisa ora ana apa ghalat ora ana iku kufron kekufuran. Nek keliru wonten tok mboten dalam i'tiqad soal tasabbub niku mboten sampai kufur wala syirkan lan ora penggawe syirik. Duh aku keliru rek, tak kira wong iki iso nyebabi ngene, ternyata ndak. Nah, nang dokter kono iku wis gampang waras iku, akeh wong sing cocok. Ternyata bareng rono ternyata mboten waras. Keliru nang keyakinane soal tasabbub utawa soal iktisab niku mboten nyebabno kufur, mboten nyebabno syirik ngoten niku. Mohon. Wala nazalu lan ora gingsir-gingsir sapa kita iku nukariru. Bolan baleni sapa kita ala masami'ika ing dalem pira-pira ing ngatasi pira-pira pengrungu sira. Bolan balani annahu ing saktemene kelakuan iku la yuqalu ora bisa den temu akal apa ayata kita yen to nekatake gen mukmin wonten mawon kula wangsuli annahu ing sakjane kelakuan iku layu qalu ora kena den temu akal apa ayata kijayen to nekatake sapa mukmin fil mayyit dalam mayit nekatake aksara ing perkara kang luwih akeh mimma tinimbang sanging perkara ya antakidu kang nekatake sapa mukmin ing ma fil hayyi ing dalem wong kang urip. Dadi ndak bisa ditemu akal. Orang mati lebih bisa berbuat banyak dibanding orang yang masih hidup. Niku mboten saged ditemu akal. Lho wong mati ku lho ngedusi awake dhewe niku mboten saged, Pak. Sing dadak didusi wong. Lho kok ngono berkeyakinan wong mati itu jauh lebih bisa berbuat banyak dibanding dengan orang yang hidup. Kan mboten saged ditemu akal. Memang ada tiang mati seorang wali sebagai karomah, Pak. Niku saged ngedusi piyambak. Dadi ngetusi dhewe nggih bentuk karomahe saking Allah Subhanahu wa taala. Niku wonten sing wonten. Supi namine kula masyaallah. Seorang terkenal masyhur sebagai seorang ahli tasawuf, seorang wali. Apa Hasan Al Basri sanes-sanes. Supi kula. Niku pejah niku adus piyambak. Saking mboten wontene tiyang sing semerap saat niku lek piyambake pecah. Dadi ngedusi awake dhewe kok masyaallah. Nah, bukan berarti dia ini lebih ampuh saking Kanjeng Nabi, mboten, Pak. Mboten. Ini bentuk karomah. Ngoten.
Jadi semerap-semerap niku tiang pejan tiang sanes semerap lek niku pun pejan dalam keadaan resik punan Pak. Dan si wonten tuyane nih begitu diketahui niku. Nah niku salah satu karomah wonten pun. Fayusbita fae sababiyah fayusbita moko sebabe netepake sapa mukmin al af'ala ing pira-pira penggawean netepake lil hayyi maring wong kang urip ala sabilit tasabbubi ngatasi dalan gawe sebab wa yusbita halan netepake sapa mukmin ing af'al lil mayyiti maring mayit ala sabilit taksir ing ngatasi dalan ngelabeti adzati kang bangsa zat wal ijadi lan dalan mujudake al hakiki bangsa hakiki. Mboten mungkin Pak seorang mukmin itu akan kemudian menetapkan bahwa af'al perbuatannya orang yang masih hidup itu hanya sebagai wasilah, sebagai tasabuk saja. Sementara kangge wong mati itu taksir adzati kali ijad al hakiki. Niki mboten mungkin wonten niku. Fa innahum moko saatene kelakuan iku la syakka ora ana kemamangan iku maujud anna hadza sanging sak temene ikilah ya'taqidu fil mayyit aktsara niku i'tiqad aktsara mimma ya'taqidu fil hayy niku iku mimma setengah sanging perkara la yuqalu kang ora kena den temu akal apa mah pun bener aku mboten mungkin iku Pak. Jenengan percaya mboten wong sing mati luwih iso berbuat timbangane wong sing urip? Kini kita jenengan percaya mboten nonton niku? No? Coba nyen jawab mawon. Wong sing mati, nah ini berarti gak ngrungokno niki. Wong sing mati luwih iso berbuat timbangane wong sing urip. Percatos mboten jenengan? Mboten, Pak. Boten nek asal muni mawon percaya berarti boten ngrungokaken asalnya nyaut lah niku. Hati-hati mijing lek ditakoni kapan sapa pangeranmu sidul jeleput Pak. Milane lek wonten azan ibu bapak nggih panjenengan mirengaken nek wonten azan panjenengan mirengaken terus diterokne niku supaya napa hikmahe supaya kula panjenengan lek ditakoni malaikat ing alam kubur niku saged cetha kali pertanyaane. Sebab kadang tiang niku mboten saged jawab mergo mboten krungu. Piye? Nah coba apa jawabane? Pangangene apa iku sing ditakokno? Kowe ditakoni kok meneng ae. Takon apa? Misale mboten saged jawab mergo mboten cetha mboten ngrungokno. Kebiasaane ngoten niku mergo ana adzan panggah. Sibuk karepe dhewe mboten ngrungokno. Akhire malaikat takon, "Sapa pangeranmu?" Niku mboten jelas. Kok gak jawab? Oh. Giyetno kali malaikat niku. Masyaallah. Milane Pak nggih, muga-muga awake dhewe diselametno kabeh masyaallah. Tinggene alam tinggene setunggal kitab Ad-Durratul Fakhirah fi Kasfi Ulumil Akhirah niku disebutaken ujiane cepote iman oleh iblis lan setan sak bolo-bolone niku kepingin nyepot imane seseorang niku tidak hanya saat hidup tapi juga menjelang meninggal menjelang wafat niku nggih digodha supaya cepat imale bahkan sampai setelah wafat setelah mati disebutaken ing setunggal hadis kana syaitanu fi zawiyatin min zawayal qabri setan niku ana ting salah satu sudut dari sudutnya kuburan fa idza qila lahu fa idza qila lil mayyit marrabbuka nek mayit ki pas ditakoni sapa pangeranmu asyara iblisu ila nafsihi iblis itu isyarat nang awake dhewe Pak ketika ditakoni sapa pangeranmu ngomong ini lelek tiang niki mboten perhatian Pak dijawab niku sing ning pojokan sida njeleput niku Pak mulane wong Jawa terus duwe kebiasaan
pojokane dicuwili. Sadurung itu kubur kok pojokane ting mriki nggih ngoten, Pak. Lho niku namung tafaulan mawon, didasari bukan sesuatu yang wajib. Mergo napa? Nek di karepe niku ben gak ana pojokane. Soalnya ting hadis niku disebutno fi zawiyatin min zawayal qabri. Ada di salah satu sudut dari sudutnya kuburan. Nah niku akhirnya terus kemudian dipacul anune niku pojokane niku kanan kanan niku. Karepe tafolan ben setane bingung iki pojokane endi kok jan. Kan mosok mungkin gawe kuburan bunder ngoten kan mboten mungkin apa. Ya kuburan yo mangga kotak, cuma supaya ilang karepe ngoten ngene niku. Lah niku jenenge tafaulan. Mboten apa-apa ditakoni dasar, endi dasare iku kok dasare. Ya dasare kowe mati dhisik njajal kowe. Oleh wong ngerut-ngeruti ngoten niku, Pak. Iki ndak usah dijawab pun. Ngoten nggih. Ah, pun. Allah ya karim pun. Fa ghayatu amri hadza. Jam 09.00. Kedik malih mon. Fa ghayatu amri hadzal mustaghisi mongko utawi katoke perkarane iki lawong kang njaluk tulung. Njaluk tulung bil mayyit kelan mayit. Ba'da kulli tanazzulin ing dalam sawise sekabehane ngalah. Artinya selama ini niki napa namine diartikan bahwa ndak oleh njaluk tulung nang ngene wong mayit. Wong sing mati ndak oleh tawasul gawe lantaran atau wasilah lewat wong mati itu gak oleh. Lah niki selama ini niki mboten ditanggapi. Nah baru kemudian ulama-ulama ada beberapa ulama yang mulai nanggapi. Sing asale wis jarno mari wis. Wa idza khatabahumul jahilun qalu salama. Lah ana wong sing gak ngerti terus protes-protes jarno nae tinggalen nae. Tapi dangu-dangu kawe dhewe meneng terus gini kok malah diidek-idek. Akhirnya perlu untuk dijelasno ngeten iki lho, Pak. Niku maksudnya. Iku khabari fa ghayatu amri hadzal mustaghis iku ayyakuna yen ta ana sapa al mustaghis. Iku kaman kaya wong yatlu bukang nyupli sapa man al auna ing pitulungan minal muqadi saking wong kang lumpuh. Muqati wong kang den lumpuhno istilahé orang yang sakit hanya bisa duduk alias lumpuh. Ghairu alimin saking tanpa ngerti annahu ing satene muqad iku muqadun wong kang lumpuh. Padha karo wong njaluk tolong, Pak. Njaluk tolong ning seseorang sakjane tiyang niki lumpuh tapi piyambake mboten ngerti nek iki lumpuh. Mas tolong jukono iku, Mas. Mboten ngerti padahal niki tiyang lumpuh. Ngoten. Lho niku istighosah bil mayyit niku padha karo ngonten niku. Ngoten. Nah, waman yastati waman lan utawi wong waman utawi sapa iku yastatiu kebangkat utawa mampu sapa man ayyakula saking yen to ngucap sapa man niki mbuang min ayyakula ngoten. Ngucap inna dzalika ing dawuh inna dzalika sak temne pun talabul aun minal muqad iku syirkun syirik. Saiki umpama ana wong njaluk tolong nang wong lumpuh, yang lumpuh ini tidak bisa berbuat apa-apa. Mas tolong aku jukukno iku, Mas. Lho sampean kok menengae? Oh, ternyata orang ini lumpuh padahal dia betul semerap. Apa minta tolong nang wong lumpuh iku dianggap syirik? Coba. Kira-kira awake dhewe kira-kira mawon kita yang terbatas ilmunya ngene iki kira-kira njaluk tulung ning ngene wong sing lumpuh niku syirik napa mboten kira-kira? Mboten, Pak. Hanya beda napa keliru keyakinan dikira iso nulungi ternyata gak iso nulungi mergo lumpuh niku wau. Oh, tak kira iso sepurane. Nah, sami kali konten niku mboten kufur konten niku. Nah, pun ala anna tasabbuba ing atase sak temene gawe sebab iku makdurun kang den pestekake utawa den kuasaake sami lil mayyiti maring mayyit. Nah, lah lek tasabbub niku mboten napa-napa. Ngoten. Piantun sing sampun sumare niku ya isone cuma ndonga, mboten iso terus Pak niku tolong Pak niki misalnya bapak tukang
mati. Pak betul nonton tukang tolong ning anune lawange rusak moro bapake mluduk-duduk metu mencungul saka kuburan napa ngonten. Nggih mboten, Pak. Mboten ngoten niku. Nah. Wa fi imkani hilan iku tetep ing dalem kongange mayit ayak tasibahu nggih ayak tasibahu utawi yen to nyupri sapa mayit ing sabab. Nah isone cuma nyupri ning sebab kal hayyi kaya wong kang urip bidu'a kelawan ndongakno. Isone mayit niku ya ndongakno padha karo wong sing urip, ndongakno lan maring kita. Dadi isone mung ndongakno, mboten saged terus melok nulungi mara metu saka kuburan, metu ngul, terus melok dandan-dandan maris-mari terus balik meneh nang kuburan, mboten. Nggih melok ndongakno tok ngoten niku. Padha karo awake dhewe. Awake dhewe mboten saged napa-napa. Gus ditulung Gus, kula mboten gadah penggawean wis tak dongakno. Nah, umpama terus golekno penggawean terus ketemu itu hanya sebab, Pak. Sanes penentu hanya sebab ngoten. Nek ndak iso ya kari ndongakno ngoten mawon. Nah, fa innal arwaha mongko sak temne pira-pira roh iku tad'u ndongaake apa arwah li aqaribi maring pira-pira kerabate arwah. Dadi tiang-tiang sing pecah sing niki wau difatihai Bu. Niki sedaya niki ndongaaken teng panjenengan keluargane sing ndongakno bengi niki. Kok teng mriki wonten bapake misale, anake ndongakno kirim Fatihah. Oh, bapak ini melok ndongakno, ya Allah Gusti anak kula panjenengan welasi. Lah niku. Sami sing kula critaken wonten salat lil unsi niku. Niku nek salat lil unsi niku salat kali rakaat khusus maringi hadiah kangge tiyang sing sampun sumare. Kaifiyah salat niati usolli sunnatur rakaataini lil unsi lillahi taala. Rakaat pertama maca Fatihah, rakaat kedua maos ayat kursi. Napa? Masya Allah sanes. Rakaat pertama maca Al-Fatihah, terus dilanjut ayat kursi, terus ditambahi Al-Hakumut Takasur sepindah, terus ditambahi kulhu ping 10. Bareng wonten rakaat kedua niku iki sami. Maos Fatihah, terus ayat kursi, terus Al-Hakumut Takasur sepindah, terus kulhu ping 10. Bon niki keterangan iki wonten teng kitab Nihayatuz Zen, saged panjenengan berisani. Salat lil unsi. Pun sak mantune salam terus ndonga. Allahumma inni shallaitu hadis sholawat ala murid, ya Allah kula salat niki panjenengan pirsa napa sing kula kersakaken, sing kula kaarepaken. Nah, Allahumma ba'ats thawaba ila qabri fulan, ya Allah panjenengan kentun ganjaran salat niki ting kuburane bapak kula, ibu kula sawituruti. Lho lek wonten tiyang sing ngonten niku saat itu juga Allah kirim 1000 malaikat. Ting ngene kuburan niku masing-masing beto hadiah wa nurun, beto hadiah kali beto nur. Yu'annisunahu ila yaumil qiyamah, sing nentremno mayit niku wau sampai dina kiamat. Lho mayit sing dikirimi niku ndongakno wong sing nglakoni salat niku wau. Ah ndongakno ne, ya Allah empun panjenengan pendet tiyang niki saderenge semerap panggonane ting surga. Allahumma la yumithu hatta yara makanahu fil jannah. Gusti anak kula sing nglakoni niki pun panjenengan pejahi riyin saderenge semerap panggonane ting surga. Nah niku nyantingali ting kitab Nihayatuz Zen. Niku wonten anune. Lah niku ndongakno mayit niku. Dadi nek awake dhewe berbuat baik kangge mayit, mayit niku nggih genten ndongakno awake dhewe ngoten niku. Pun pun di malih. Faqad jaa moko temen-temen teko anin nabi saking Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa annahu sak temene Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi inna a'malakum ing dawuh inna a'malakum sak temene pira-pira amal sira kabeh iku tungoradu den pentokake apa amal ala aqaribikum ing ngatasi pira-pira kerabat sira kabeh wa asyairikum lan pira-pira keluarga sira kabeh minal amwati saking pira-pira kang mati. Niki ting setunggaling hadis Pak disebutaken
amal kula panjenengan niki Pak niki diketok dituduhno napa dituduhno denger iki nggih dituduhno nggih sanes dituduhi nggih ditunjukkan. Nah amal kita niki malam ini kita duduk denger ini ditunjukkan kepada kerabat-kerabat kita, keluarga kita yang sudah meninggal. Gila anake sampean melok ngaji PMA nang masjid masih ngantuk-ngantuk yo panggah di empet-empetno. Niku malaikat laporan, Pak. Niki nah diketokno tinggene tiang sing mati niku wau. Kulo anakmu mau yo tahlilan ndongakno awakmu. Oh niku bunga, Pak. Dikabari ngoten, ya Allah alhamdulillah anakku ternyata sik kelingan karo aku, ndongakno aku. Nah, fa in kana mongko lamun ono apa amal iku khairon bagus, nek amal sing dilakoni oleh keluargane mayit niku sae istabsyaru mongko padha bungah sapa aqarib wa asyair aqarib al amwat minal amwat niku bungah bihi kelawan amal. Jadi misalnya bapake pun sedo anake ngelakoni perbuatan baik, lho niku wong tuane niku seneng, Pak. Ting alam barzah niku seneng. Tapi wa ingkana lamun ono pa amal iku ghairu dalik liyane mengkono-kono khair nek amale elek qalu moko ngucap sapa aqarib nggih aqarib wa asyair minal amwat Allahumma la tumithum. Allahumma ya Allah Gusti la tumithum empun ngantos panjenengan pejahi aqarib niku hatta tahdiyahum hingga panjenengan paring hidayah dateng aqarib kama hadaitana kados angsali panjenengan paring pitedah dateng kita kama hadaitana kaya oleh paring hidayah Tuhan nah ing kita niki pun warawalan ngriwayatake sapa Ibnul Mubarak bisa nanti kelawan sanati Ibnul Mubarak ila Abi Ayyub sanat maring Abi Ayyub radhiyallahu anhu qala dawu sapa Abu Ayyub tung uradu ing dawu tung uradu tempen tokake apa amalul ahya pira-pira amali wong kang urip alal maut ing atase pira-pira kang mati. Jadi amal perbuatan kita itu ditunjukkan kepada orang-orang yang mati. Fa idza ra'au moko arikane padha weruh utawa padha ningali sapa niki mauta hasanan ing amal kang bagus kok sing dilakoni wong sing urip niku adalah perbuatan baik maka farihu moko bungah sapa mauta wastabsyaru lan seneng sapa mauta wa in ra'au lan lamun padha ningali sapa mauta su'an ing amal kang ala qalu moko ngucap sapa mauta Allahumma raji'bi Allahumma du Gusti raji' kula aturi napa ngulangi mriksa utawa raji' niku sami kali panjenengan sadarkan ngoten kula aturi raji' kula aturi ngulangi mriksa panjenengan bihi kelawan su'an ya Allah panjenengan periksa kembali Gusti niki amal eleke niku supaya panjenengan sepuro karepe ngoten Pak. Bahkan karena itu kemudian empun ngisini keluargane awake dhewe sing pun sedo Pak. Dawuh Kanjeng Nabi la tafdahu mautakum bisayyiati a'malikum. Jangan kau permalukan keluargamu yang sudah meninggal dengan kejelekan amalmu. Jadi lek ana anak lek ana amale niku elek Pak. Keluargane sing pun sedo napa bapake, ibuke, dulure, gurune niku isin Pak. Ya Allah, aku duwe anak kok koyo ngono kelakuane. Mboten saged ngelingno, tapi diketokno. Lha lek tiyang tasih urip ngenten iki, anak metu saka omah wis gak eruh Pak. Napa sing dilakoni? Nggih napa mboten? Tapi nek pun pecah niku malah weruh kabeh. Malah semakin tahu. Ditunjukno soalnya kali Gusti Allah, diketokno. Milane empun
mpun nganggep wah bapak ibu wis sedo, aku bebas ngelakoni apa-apa. Lho niku malah semerap Pak. Bapak ibu malah nangis teng alam kuburan niku. Isin delok anake duwe kelakuan elek. Napa malih gurune, Pak? Gurune malah ya Allah, kowe mbiyen sing tak anggap murid iki apik, ternyata saiki kok kelakuanmu elek ya Allah Gusti. Mugi-mugi kejelekan kula panjenengan niki ditutup kalian Gusti Allah. Di sepuro, muga-muga ditutup di sepuro. Mboten sampai diketokno teng ngene wong tuwa, guru-gurune awake dhewe sing sampun sedo, masyaallah. Pun mulai sakniki panjenengan lereni. Empun njajal-njajal ngelakoni barang elek. Ojo nerusno ngelakoni maksiat. Pun bismillah mulai dalu niki kita bertekad aku tak leren umpama ana di antara kita sing masih ngelakoni dosa. Jangan ada rencana lagi untuk mengulangi pun Pak. Pun lan ojo kepingin nyoba-nyoba. Ojo kepingin jajal-jajal. Pun wis bismillah pun. Perkara engko teng dalan ternyata kepleset Pak. Ternyata ngelakoni barang elek, ndang balik. Ndang tobat dengan pangeran. Sebab awake dhewe niki mboten mungkin terlepas dari salah dan luput lan keliru. Al insan mahallul ngeloto wal ngisingan. Niku santri-santri biyen niku ngoten niku Pak. Mestine al insan mahallul khata wan nisyan niki diplesetno. Al insan mahalul ngelotok wal ngisingan. Nggih sing ting lalaran nggih ngoten. Wa ba'du fa lam bi wujudil ma'rifah. Kan wonten ngene napa namine Aqidatul Awam. Niku mboten, Pak. Saking kesel ngapalno are wa ba'du fa lam bendumle natap jaga. Kaono gawe ini arek menu saiki lengan. Kula kenapa sik gilingan? Soale kula sing nglakoni niku. Lalaran niku masyaallah. Wa ba'du alam bindum lena sik gilingan. Wong kang saleh kaping 3, wong kang saleh kepu ana. Wonten lah. Jenenge arek cilik-cilik iso umur sak ngenten-ngenten iki, Pak. Ojo Dik ya. Jangan ya Dik ya. Pun Bapak Ibu sekalian sakmenten mawon rumiyin niki pun jam 11:30. Mugi-mugi wonten hikmah manfaatipun. Mugi-mugi Gusti Allah buka hati kula panjenengan sehingga kita tahu kekurangan dan kejelekan diri kita masing-masing. Ben gak dadi wong sombong. Muga-muga awake dhewe didadekno wong sing slamet dunya akhirat. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iya ana umdi kana sa'ana sallallahu alaihi wasallam siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin alhamdulillah amin ya rabbal alamin. Doa. Monggo kita doa tahlil rumiyin sekedap nggih. Bar niku sareng-sareng maos doa syair. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Alhamdulillah fi ni'amahu yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi zalik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama tuhibbu wa tarda. Ya Allah ya Rabbi ij'al wa taqabbal wa usil mithla sababi ma qaranahu min suratil Fatihah wa suratil Ikhlas wal Mu'awwidhatain wa ghairi dhalika min kalimatin ila hadri habibina syafi'ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila hadri jami'il kubur wa khususan al hadrati man dzukirat asma'uhum fi hadzal qirtas. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum ya Allah innaka ala kulli syai'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa baraka wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iya kan, alhamdulillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna ala ladha asrafna wa tub alaina tauba taghsilu kulla hauba wastur lana al-awrati wa aminir rawati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wa sairil khillani wa kulli dhi mahabba aw jiratin aw suhbah wal muslimina ajma amin rabbi isma' fadla wa judan manna la biktisabin minna bil mustafa rasuli nahza bi kulli suli salla wa sallam rabbi alaihi adal habbi wa alihi wa sahbi adad tasis sahbi walhamdulillahi fil badai wat tanahi walhamdulillahi fil badai wat tanahi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Pengumuman Sabtu malam Ahad ingkang badhe dugi tanggal gangsal Oktober manggen dateng Masjid Darussalam Desa Jambi Arum Utara, kantor Desa Jambi Arum, Kecamatan Puger. Makaten pengumuman mugi-mugi kula panjenengan dipun takdir saged hadir. Monggo kita was tasbih sareng-sareng. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kurang menyampaikan maaf Allah bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.